Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Hasr ayat 13. Kamasalil ladzina min qablihim qariban dzaku wa bala amrihim wa lahum adzabun alim. Kamathalil ladzina min qablihim qariban dzaku wa bala amrihim wa lahum adzabun alim. Kamasalis syaitani idza qala lil insani kfur falamma kafara in qala inni bari'um mink. Kamasalis syaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um mink. Inni bari'um minka inni akhafullaha rabbal alamin. Inni bari'um minka inni akhafullaha rabbal alamin. Fakana akibatuhuma annahuma finnari khalidaini fiha. Fakana akibatuhuma annahuma finnari khalidaini fiha. Wa dzalika jazaa'udz zalimin. Wa dzalika jazaa'ud dhalimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Kama salil ladina kaya gambarane wong akeh
mingka beli saking sadurunge wa akeh qoriban parek zaku ngrasakno sira kabeh wabala amrihim lan tingkae perkarane akeh walam lan iku dewake adabun utai siksa alimin kang alim wa loro ayat sadurunge nerangno nalikane Nabi ngusir Bani Nadir teka Madinah akhirnya diusir melayu nang negeri Yaman. Jadi sifatnya wong Yahudi iku mentang-mentang kama sail ladina min qablihim qariban kaya gambarane wong akeh saking sadurunge wong akeh qariban cedhek maksudnya ngerti kaya wong akeh sadurunge yaiku sapa Perang Badar tahun pira Badar aduh gak mana apa jenis derutan apa negaranya salah satu nurul yakin kalau ketemu di mana Perang Badar dari sadurunge pengusiran Bani Nadir dalam Perang Badar iku pentolane wong kafir Quraisy iku akeh sing terbunuh 70 tertawan 70 padahal wong kafir seakeh 1000 wong Islam cuma 313 kendaraane ya gak jangkep 313 iku ora kok dewasa kabeh ada beberapa orang anak dadi saking kepingine melok perang jinjit ben ketok wong gede. Nah di kono akhirnya diberi kemenangan oleh Allah. Kama saladina min qablim qariban kaya gambarane wong akeh sadurunge dikalahno dening wong iman. Wa daku wa bala amrihim balam adabun alim rasakno akibate perbuatane wong akeh. Walam adabun alim kedua akeh adab kang ora kama salis setan kaya gambarane setan ida qala nalikane ngucap sapa setan lil insani maring menungso ida qala nalikane ngucap sapa setan lil insani maring menungso ikfur kufura palamma kafaro semangsane kafir sapa insan kala ngucap sapa setan ini bariun mingka ini sak temene insun iku bariun cuci tangan gak melok-melok mingka saking sira kaya gambarane setan nalikane ngucap nang gone menungsa kufura
Bareng wis kufur ditinggal karo setan. Padha karo wong munafik. Ya apa ini wong munafik? Ayat sadurunge ayat 11 yakunali iwani muladi kafaru min ahlil kitab lain uhrijatum lana rujana ma'akum wala nutiu fikum akatan abada wa in kutiltum lanang suranakum wa yasyati innahum lakadzibun lain uriju la yarujuna ma'ahum wala in kutilu la yang suruh nala wala inna saruhum la yuwallunal adbara summa layung sarun. Jadi kaya gambarannya setan nalikane apa manusia dikon kubur baris kubur ditinggal akhirnya wedi marang Allah. Gambarannya kaya ngene mau Yahudi dijanjai karo wong munafik wis tak rewangi nek sampean metu aku ya melok metu. Nek sampean diperango tak tulungi. Janji-janji tak padha karo sapa? Setan. Janji kubur. Gemari kubur terus ditinggal. Falamma kafara qala inni bari'um minka aku gak melok-melok ya. Ini akhafu rabbal alamin. Aku wedi marang pangerane sakabehane alam. Dadi apa yang ngarani janjane tok apa PHP memberi harapan palsu. Awalnya dijaga temenan datane malah apa? Nah, cuci tangan. Fakana mongkono apa akibatahuma akibat apa akibat halo akibat apa akibat deh ya ini akibatnya apa akibatnya halo apa ya oh biasanya sama ini akibat loh. Ya iki akibate sampean wayahe turu gak turu, wayahe melek gak iso melek dadi malian. Apa akibat? Pungkasan. Ana sebab ana akibat pungkasane akhire ya ngene iki. Bakana mongkono apa akibatu ma pungkasane karone akhir dari keduanya iku finari ing dalem neraka setan karo manungsa sing kafir mlebu neraka padha wong munafik karo wong Yahudi bae nadir ya nang neraka khalidaini langgeng karone fiha ing dalem neraka. Jadi kayak setan janji-janji tapi ditinggal. Kayak surat Ibrahim. Jadi setan itu janji tapi mari ono digoroi. Wes. Ayat 22. Wa qala syaitanu lamma qudiyal amru inna wa'adakum wa'dal haq wa wa'atukum fa ahlaftukum wa ma kana liya alaikum min sultanin illa an ta'atukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima asraktumuni min qablu inna dhalimina lahum adzabun alim. Dadi nalikane keputusan iku dikeputuskan setan ngucap inna wa'adakum wa'dal haq sak temene Allah iku janjine hak wa wa'atukum fa ahlaftukum aku janji tapi tak
sulayani. Yang niku sifate wong munafik, sifate setan, janji tapi goroh. Wa ma kana li alaikum min sultanin anta illa ta'atukum fastajabatum li. Aku ngajak ya gak dalil-dalilan. Sampai ya manut. Fastajabatum li mongko nyembadani sira kabeh marang fala talumuni balum afsang wa jamaida aku madyamu dewi salamu kadek gelem manut. Ma ana bimusriku mama antum bimusriki. Aku gak iso nyelametna awakmu, aku gak iso nyelametna aku. Ini kafartu bima asraktumuni min qablu. Inna zalimina lahum adzabun alim. Kadhe sing zalim adzabun alim. Siksa kang lara. Wa dzalika lan utai mengkono iku jazaa'udz zalimin. Diwalase wong kang padha zalim. Dadi setan cuci tangan setelah berjanji supaya kufur. Karena kufur ditinggal. Padha munafik ya ngono. Wis ta lah, tak rewangi kok nek sampean dicerang. Tapi digoroi pemberi harapan palsu. Ada pertanyaan? Jadi wong munafik janji tapi digoroi. Cari bantu ternyata apa? Pemberi harapan palsu. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.